Al hadisu ay hadal hadisu utawi iki ku ana hadis al khamisu kang kaping 5. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani dat kang welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi tur dat kang welas asih ing dalem akhirat blaka. An ummil mukminin diriwayatake sanggeng ibune pira-pira wong mukmin. Ummi Abdillahi kang dadi ibune Abdullah, Aisyah rupane Sayyidah Aisyah. Qalat dawuh sinten Sayyidah Aisyah ing dawuhan qala Rasulullah. Qala dawuh Rasulullah sinten utusane Allah ing dawuhan man ahdasa fi amrina hada. Man utawi sapane wong ahdasa kang nganyar-nganyarake sapa man fi amrina ing dalem agama ingsun. Hada ya ikilah amrina ma ing apa wae laisa kang ora ana apa ma minhu iku setengah sangging amrina. Fahuwa mongko utawi ma laisa minhu raddun iku den tolak. Rawahu ngriwayatake ing hadis Al-Bukhari sinten Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam siji riwayat utawi ana dawuh man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Hadis yang kelima, semua amal atau tindakan yang tidak disebutkan dalam perintah agama kemudian kok dimasukkan pada perintah agama, maka amal tersebut ditolak. Hadis ini shareh atau terang-terangan menolak terhadap perbuatan bid'ah. Akan tetapi menurut madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, bid'ah yang ditolak itu bid'ah sayyi'ah, bid'ah sing ala. Menurut Asy-Syaikh Ibnu Abdissalam, kang aran bid'ah yaiku saben-saben tindakan sing durung tau kedadian ana ing zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene bid'ah iku kabagi wonten gangsal. Ingkang nomor sepisan bid'ah wajibah. Kaya ngaji ilmu nahwu lan ilmu sharaf. Perlu kanggo ngerteni marang syariat. Sing kaping pindho bid'ah muharramah kaya madhab Qadariyah, madhab Jabariyah lan madhab Jismiyah. Ingkang kaping 3 bid'ah mandubah kaya mbangun pondok-pondok, madrasah saha sanes-sanesipun. Ingkang kaping 50 bid'ah makruhah kaya maes-maesi masjid, menghias masjid, iku termasuk bid'ah makruhah. Sing nomor gangsal bid'ah mubahah kaya jejembaran ana ing soal mangan, ngombe lan sandangan. Wallahu a'lam bishawab.